miring ulun kapur burisan murbengrat winastan sata srengga ing muni wiwit jumenenge ingkang mapan ing kono ingkang ndawreksa winastan putut Supalawada ing muni ingkang temah dadi cantrike Begawan Manumayasa nganti tumedhak tumurun marang sekutrem dhateng Bambang Sakri Bambang Sakri dhateng Sang Palasara menggih ramane Sang Abiyasa bawane Sang Resi Palasara murka singgan jati ing mangke kenggo gawe kono nggih putra kinasih Sang Kresna Dipayana Dewayana Rancaka Prawa Sutikna Prawa ya Sang Wiyasa ya Sang Abiyasa renten galwanggung polah gelenging pangesti manembah pring Bathara Luhung kanthi angidung suci ingkang mungguing ayun anenggih cantrik dumya kadya mangkono panucitaning galih pamukta kang garing lisan sinartan gumarenging para wasupitri cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung galuntung miwah para mentri ruming mulat iki wong ilah ing awit nyamas tulama sidang mangkuta dumya ulun pun wonten pangandika ngadhawuh aku mangsa mongko lan bombong dene kabeh para cantrik wong tansah mulat marang wekasku anggone tansah budidaya nyaket marang Kang Maha Agung sumrupa sejatine menawa manungsa iku wis bisa menep budine bisa weruh marang pepadang sejati yen weruhing mripat marang rerupan yen krunguning kuping saka swara yen krasaning irung saka gegandan krasaning kulit saka sekabeh barang krasaning ilat saka sekabeh dedaharan lan liya-liyane mula kan sakiku maragati tumuli apa ingkang durung mbok SD tindakna manut apa pituduh ingkang ana jroning weda kono sansaya dalwara sabyor kang lintang umedhat desanya tengah wengi lumrang gandaning puspita kanyaning putyanira oh
sang Trijawara brenengan ler swaraning madu bronto manungsung sarining kembang manungsung sarining kembang rangganing arga Siadyaja kaget pun Kakang Dewabrata ingkang prapta inggih meyayi. Aduh Kakang, pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping pemuda paduka Kakang Dewabrata. Iya ya Di. Abiyasa tak tampa gawe gedhening atiku pangestunipun Kakang tumuli tampanana Yayi. Kapundi nggo jimat paripih Kakang. Sinten ingkang kepalang nderek jengkar paduka Kakang saking Purayaga negari Kastina. Akeh para prajurit mewah pangembating praja mung tumeka ana sukuning mukir. Aduh Kakang sasakarawan Dewa Wijawantah bingeng manah tanpa pepindhan. Suwawi kula turun ingkang prayogi Kakang. Mulat jrilangening marga manghayat minggahing Prabata Warawari anggrek wungu tinata urut pinggir. Aduh Kakang Mas, daya-daya ingkang rayipun abiyasa nyuwun dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi sarta menapa wonten dawuh saking Kanjeng Ibu Durgandini ingkang lumantar paduka Kakang Dewabrata. Yayi. Ngene ya, Di. Wis murut kasedan jati Kanjeng Rama Prabu Sentanu Kaprawusu lan uga putrane Kanjeng Rama kelawan Kanjeng Ibu Durgandini yaiku Yayi Citranggada lan Citrawirya uga wis kapundhut ana ing pangayunaning dewa. Siadi mesakna marang Praja Ngastina ingkang titi mangsa iki komplang. Sejatine adhiku Siwi Citrawirya nggone ngasta pusara praja hampek adil para marta ewadene ora ana uripe. Samengko sepuluh ning tepet suci negara tanpa pengayom Makutha Raja. Mula tak jaluk sira Yayi gelem dadi ratu Ngastina. Gunjang ganjing langit kelap-kelap atur lir kencanging alis
Resan mawe gandrung kula nuwun sewu Kakang Dewa Brata piye iki kula sanget prihatos dene negari Ngastina tanpa ratu nanging duh Kakang kula tan perbeda kalian paduka Kakang kula remen mengenaken dhateng kabrahmanan kula remen ulah kapanditan kasukatan gayuh kasampurnan lampah brata laku prihatos kula kepengin namung netepi darmaning gesang kula kanthi cara pandita abiyasa wong urip laku dharma iku ora kudu mendhita tak baleni sepisan maneh wong urip laku dharma kuwi ora kudu mendhita Kakang babagan panembah sanget kula tengenaken awit satunggaling margi gayuh nirwana menika inggih namung saking kandeling panembah yayi uripe menungsa kuwi mung manembah yen mung manembah lan manembah uripe tanpa piguna tumrap bebrayan gedhe mung tumrap awake dhewe tegese tanpa mikirake karaharjaning bawana suwe-suwe dadi wong sing nutup lawan emoh sesrawungan lan bebrayan wegah melu majuning jaman mula Siadi biyen tau milih negara wis dikeparengake. Disekseni Dewa Narada mula tak tagih saiki. Nuwun sewu Kakang piye? Tumrap abiyasa babagan kadonyan menika namung ngirim peti lampahing kasukapan. Temah badhe njegal gegayuhan kula ing reh kasampurnan. Yayi. Wong urip gayuh kasampurnan kuwi kudu gayuh rong perangan. Liripun gayuh kalih perangan kados pundi siji. Wong urip kudu gayuh sampurnaning urip, uripe kudu piguna. Yaiku piguna tumraping sapadha-padha angka loro sampurnaning pati. Dadi ana sampurnaning urip, ana sampurnaning pati. Yen sampurnaning pati reh ning gayuh pati sampurna kudu cedhak karo sing gawe urip kanthi panembah. Dadi loro-lorone kudu mlaku bareng. Yen dina-dina siadi mung manembah maca weda isih durung genep uripmu. Deloken pun Kakang Dewa Brata. Aku isih brahmana ning isih nyramakake uripku kanggo nusa lan bangsa. Arep aku moh dadi ratu mergo sumpah lan wadat. Ning aku isih cawe-cawe udu penemu nandhangi gaweyan labuh negara. Kongsi tuntas di. Namun kepengin gesang satataning pandhita sepisan malih kula ambali kula namung kepengin gesang dados pendhita ingkang boten kepengin tumut-tumut perkawising tiyang negari siadya apa lali biyen sira milih negara tinimbang ibu biyen saiki kula babar pisan boten kepengin dados ratu ngerti ya negara Ngastina saiki kaya sapu ilang suwe. Yen Siadewa keduga dadi ratu tegese kowe mentala. Kowe tegel yen to para kawula iki mengko bakale perang sedulur. Yen perang sedulur tegese iki mengko paten pinaten padha bangsane dhewe. Merga ora ana panguwasa ratu ingkang kinarya pikukuh. Ratu menika tiyang ingkang pinilih. Ratu menika tiyang ingkang bontos kawruhipun. Inggih kawruh babagan kaprajan peperintahan ugi awatak geni. Ugi tatak ngadepi perkawis menapa kewala kamangka. Kula tebih saking bab menika menawi paduka meksa dhateng abiyasa tegese paduka njlomprongaken kula supados
kula dadi ratu ingkang boten muwaosi perkawis lemah negari menika badhe risak ora mung rusak nanging rusak ajak-ajak dosa golek kanca